Baik, kembali juga kita tunggu atensi dan keberanian Anda, request-requestnya ya. Dan tadi sudah ada yang masuk dari keluarga besar Sarangan Jawa Timur. Dari Mas Kentung CS, terima kasih, matur suwun. Kanggo sira absarining kabu eseme kang manis madu dasar ayu parasmu kang tanpa layu niki masa sotyane nganti yo hanya seni nalikane ngucap janji ana lagi ya mung siji sesotyaku memanekmu mung nimas wong panyuwunku muga nimas ora lali marang janji satyamu nanging kabeh kuwi muspra eling kalamun pupus ing tresno Jawa Armada Ana Production Bisa Putra Audio. Iki tulis iki tunggu kanggo sira absarining kabu esone kang manis madu dasar ayu parasmu kang tanpa layu masa sotyane nganti yo langit bumi kan hanya seni nalikane ngucap janji ana lagi ayo cak ya mung siji sesotyaku
kasih. Nggih, Ki Dalang Incuk uwes.